Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya kira Inna fidelika. Mari. Inna fidelika. wi endal men kang ditutur almadh kure tegese kang ditutur la ayat yaktini ana ayat liqaumin kaum yakiluna angen-angen sapa kaum ya tadbaruna tegese angen-angen sapa kaum, angen -angen kaum. wa in tak jab lamun gawok sira ya muhammadu muhammad, muhammad. minta dibil kufari saking oleh ngoroaken wong kufar kamaring siro faca pun mako patut den gawakaken hakikun kang bonso Hake haki kon kang hak Billang bilang, oh, bilang jud di kelwan digawakakeno kau luhum ucapane kufar Mkiri na ingkar kabel baksi simarin tangi sangngka kubur. Aita Kuna ana tonalikane ing sun iku turoban dadi lebu. aina ono stune ingsun iku lafi khalkin yaktine ana no kedadean jati den kang anyar lianal qodira stune kang kuwasa ala insa il khalki ing atase makhluk Pamalan barang takod damadingin apa ma ala ghairi misalin ing atase iku kodirun kuwasa wong gae gawe iso kok balik nomboten saket. Kan gak masuk akal. Iso ndadek no, iso balik no, iso ndadek akan mak malik. Paham, rakyat? Ala'i adatihim ingatasim balik no kholki. Wa fil hamzata inilan indalam hamzaluru. Fil maudi aini indalam rongpanggonan atakiku utawi nyata Watah kekul ulalan nah kekak awal, Watah sili sani atilan mocok hampang hamsa ka pindu, Wah itu kholi alifin lan manjingan kenalip, Bainahumain dalem antarani ula saniya. Ula saniya, Alal wajah ini ingatasi wajah loroh, Watar kialan tinggal alip, fi aten lan enenda lewacanwiji Al-istivamu utawi isttibaam iku fil awali ennda melaf kang awal alkhobaru utawi khobar iku pisani endel melafal sanani wauro utawi wajak kang meneh iku asu wali ekhobar la ika utai mengkonogono kufar ikuala dinawo ngakeib kafaru podho ngufuri sapa lan di nabi rophihim kelawan pangerane lanina waulaika utaim mung kufar al utai iku al-aghlalu pira-pira duweni belenggu fi anatihim ing dalem gulune ulake waulaika utaim mung kunu-kunu wong akeh iku askabunari wong kang duweni neraka hum utawi ulake fi an nar iku khali tuna padha langgeng kabeh wa nazal temurun apa ayat op temurun fisti jalihim en dalam amrika susune kufar Opo al azabu sikso istizaan krana geguyu ngenyek wa tak jiluna sopo kufar kaing siro. bisai ati kelawan allah al gabi tegese siksa kobal hasan ati endalem sadurunge bagus arohmat Ar ditegesi rahmat waqot kholat lan teman-teman wis kliwat mingkop lihim sange sadurunge bubar apa almasa pira-pira pira-pira padane iku jamul musala sating jamae lafal musala sating biwazeni samuratin kelawan wazan lafal samura Hai ukubadu amsalihim tegese piro-piro siksa niladina, siksane nipadane ladina, minal mukadibina sange wongkang goro kabeh kabe, hafalayak takyak tabiruna opoto urang ngalap ibarat copo ladina, biha kelawan ukubad, wainaro bakalan setuni pengiraniro, iku lazum mafiraten yaktene duweni pengaturan linasi mare menungso alam ma adulmihim sarta ning ngane nyone nas wailau tawi ilaiku lazum mafiraten iku lam yatruk ora ninggal sopo Allah ala duh riya ingates lewenge jabaning arep jabatan ing gegremetan Baen bakalan setune pangeran ira iku lasa didul iku biyektine banget oleh nyiksa man ing wong asa kang maksiat coba manhu ing rob wayah kulo lan mucap sapa Allah dina wong nake kafaru padha ngufuri sapa la dina laula yo ala mbok yo Injil Nabi Muhammad Allah Muhammadin ingat kasih nabi Muhammad opo ayatun ayat ayaat mirbihhi sanging pengerane kanjeng nabi kal asok koyone koyon koyon teken dadi ulo iki mukjizati nabimu Wal di lantangan mukjizati kanjeng nabi Wanakotilan kotilan untor mukjizati nabi Sholeh Kola dausup ba Allah taala inama anta embisine utawi siro. iku mung dirun meden meden-meden. Nek nabi duwe mu jizyat lan kiai jenenge bong karo ma perlu cek dindel paham ana ya. Bian biar masyarakat iki meyakinken masyarakat. mendapat kepercayaan dari masa paham ya ya doh bangun kepercayaan nih siji disiplin nomor loro mempunyai jasa terhadap masa rakyat nomor telu ya oke lah mempunyai keistimewaan paham anak paham ya baru masyarakat percaya kok Percaya ya iya pinter opo pinter gak disiplin gak akhlak mencep masyarakat diguyu liwate ya bodho pinter enak iku oh. akhlak digawe pintere digawe ya berarti disiplin akhlak itu disi... disiplin yo gak sakare pandewe masyarakat gak bodoh nak gak bodoh masyarakat itu ngerti nek wong iki sok su, su temen temene melusu paham aku nih modelnya kok zaza tapi button zaza ikur masyarakat menurut masalah teliti teliti temen ngaku nuk no ini kan bisa kita koreksi mulai kencet sambil bumbunan, bunan Ya, naudzubillah meleset didik. Piek. Mara, hmm, enak di ngono no, enak. Prasamu. Kadung, hmm, ne, gak peduli kon serbanmu sak bane pespa. Iya Raya? Gak peduli kon kelambi putih sarung putih. Alah, putih mek ini kelakuan gak putih kena ngono ya apa malu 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 Putih teme kelambi ini tok jeru ini lorek apa itu hmm. kena ngono ya Pak? dipercaya ngono itu gak dipercaya nak gak gampang menaruh kepercayaan masa masa masyarakat masyarakat gak goblok, hmm gak pinter. ya opo are. Ngatese si kono ngge, jado. masyarakat itu wis muajem-muajem wis iki. Tau. Mulai aku sing paling kuat ku yo nek gak masa. Tak wedeni ku. Ini ya, oh, apa? Ini di Gusti Allah? Kedukuran Kedukuran, kendaki en. Eh, buat dia bisa apa yang enak? Masa apa? Masyarakat Kan ya oh, apa? Dencepi kan orang ya. Masalah ah, Inna ma'antamu antamu Masalah Inama antasa temene utawi siro iku mundhirun wong kang meden-medene mukhawifun tegese meden-medene al-kafirina wong kafir kabeh walaisan ora ono iku alaika ing ngatasira apa ije anul ayati negani pira-piramu jizat walikul liqaumin hadin Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu kulluun sama arham al-fatihah ya kana bidu ya kana ustaz jam sirat tanah dengan barang